kiai, para alim ulama, para santri ingkang hafidhasan sumanggi kitab suci wahyuning ilahi ingkang minangka panuntun kiblat ing manembah dumateng Gusti ingkang tansah kula dhereki lampah miwah pindhahipun para sesepuh pilih sepuh saha aji sepuh ingkang sampun ana ing pamawas miwah ledha ing pitutur ingkang tansah nganggung hamastuti dumateng pepawaning kautaman ingkang dahat pundi-pundi kunjuk atur ugi dumateng sangyaning para priyagung sarjana sujalaning budi para pangembang-pangembang praja satriyaning nagari ingkang minangka pantang-pantang pangayoming dahat kawedasih ingkang satundu pantes lamun tasinudarsana boten katalumpen dumateng kadang mreda muda tumaruna ingkang tansah mekit ing karya ingkang satundu